Masakanku dina iki ana jangan santen lumbu tak campur karo godhong so, terus iwake ana pindang lonco gorengan ditambah pelengkape tahu jombang yo. Wae lawae engko, sing penting ki segone kudu ana sik yo. Kadang iki sak mikir kok ki lawae apa, tapi sing penting adang sego sik. Nah, seperti biasa, wong nggonku ki senengane sego kroncongan iki lho yo, sego cop-copan iki ra seneng. Dadi anggere tangi turu kok mesti aku langsung kroncong sego ngene iki. Karo kroncong segone iki tak sambi ngrumat bakal jangane yo iki mang lumbu aku tuku puthikan dawa-dawa ngene iki tak rendem uyah sik ben resik tambahan soalnya iki tak kletheki neh. Nah karo disambi ngene iki wis dadi kroncongane iki siap didang yo. Biasane ku aku nek tangi turu langsung adang sego dadi segoku mateng sik engko blonjo karek gawe jangane. Nah karena iki dina libur dadine nyantai masak segone tak barengno karo jangan kelane yo dadi disambi-sambi ngono iku. Pas adang sego ngono ku mang wis munggah langsung tak sambi goreng tahune karo ngulek bumbu lodeh yo. Bumbu lodeh gak usah tak sebutno ning kene wis bolak-baliken sampean ndarep wis hafal to yo. Lodeh dicocoke karo iwak pindang terus segone jagung yo. Dadi ki mang tak tukokno pindang sing gedhem-gedhem momol ngene iki mang rada larang regane 14.000 tapi marem kok yo daginge gurih tur momol. Lantah iwak pindang langsung tak nggongso bumbune yo ben tambah gurih. Aja lali digongso sampai mateng ben gak langu tur marai jangane suwedep yo nek gongsone mateng terus dikai uyah, dikai gula mbek dikai kaldu bubuk. Nggongso bumbune ngene iki mang karo ngeteni mateng yo tak sambi karo ngumbah lumbune yo sing kulite kurang resik ku tak beseti neh pokoke tak umbah sampai peret lah bar ngono karek mlebokno ning jero wajan. Aku nek masak lumbu ngene iki tak jangan asem karo tak jangan klopo beda carane yo nek tak jangan asem iku bumbune tak lebokno sik terus ngenteni banyune molak-malik lagi tak cemplungno lumbune. Lah nek tak jangan santen ngene iki lumbune tak masak sik karo bumbone sampai setengah medhuk lagi tak tambahi santen bukete yo dadi kok dadine jangane tetep buket. Tiap wong iku masake memang beda. Ono sing lumbune dibrobosi sik, dibrobosi ku digodhog sedelok ku lho yo. Nek aku gak cukup tak masak mbek bumbune sampai setengah mateng terus dikai santen, bar ngono dimasak neh sampai santene umop blekutuk-blekutuk. Bar ngono tak tambahi godhong so yo. Soale lumbu iku modele mimpes nek dikelok karek saithik. Engko dadine banyu tok, dadi tak tambahi godhong so ning nguri omah karek ramban yo karek nyemplungno. Wis bar ngono karek dimasak sampai umop wis mateng yo. Bar ngene segone yo wis mateng. Iki mang aku mulai masak jam 6 esuk yo, bar jam 8. Dadine 2 jam ki mateng kabeh, ana sego, ana lawuh, ana sajangane. Wis karek imbo sego bar ngene yu. Lah ento yu suwegere to janganku.